Sakniki pun digawe tembok apik. Niki digambar dhewe. Niku wah, nggih. Alhamdulillah. Wah, luar biasa Pak Lurah Matur nggih. nuwun. Saged dados artis sek gambar-gambar ngono niku. Eh, apa iku wau? Tukang gambar. Arsitek. Oh iya, arsitek. Ah. Lah, aku mau muni piye? Pikiranku tekan ndi? Aku mau muni piye? Arsitek. Kuwi salah. Apa? Arsitek. Ah, iya, arsitek. Desainnya apik. Desainer kan. Ah, itu Tak luar biasa. amati wae. Ngapunten nggih menawi wonten ketul-ketul atur menika. Eh. Dipun napa nggih maklumi nggih. Oh, iya. Kitul-kitul iki kentol-kentol, kital-kitul. Kidul kital kidul. Nah, kidul. Kital kidul atur. Nyuwun agunging samudera pangaksomi. Pangak sami. Mi, Oh, kok nggih. pangak somi, pangak Pangak sami. sami. Pangak sami. Pangak sami. Nah, Pangak sami samudera. Ora diwalik kok pangak sami samudera, samudra pangak sami. Samudera pangak sami. Nggih, makasih. Sowan desa Ngetuk menika adicara sedekah bumi. Nggih, adicara sedekah bumi. Tadi sedikit bincang-bincang sama panitia. Panitia. Nggih, ternyata Pak Sigit di sini tuh udah dua kali ya. Tahun dua kali doso 2016. 16. Nggih, kalih doso 16. Ora ana kok basa kalih dasa 16 iki. Kalih Mbok basa Indonesia sa 2016. Loh, basa Inggris ki lho takono lila 20 and 16. Ah, berarti kalih doso lan 16. Oh iya, wis sakarane. Nggih. Kira-kira kaya mangkono. Karo sakmenika kalih doso lan 5 doso gangsal likur. Alah alah alah, 5 doso gangsal likur ki basa apa? 2000 selangkung. Oke, 2000 selangkung. Lah, ini berat. Aku tanya kok seneng Pak Sigit sebab nopo, Pak? Aku tanya gitu. Enggak, soalnya masyarakat di sini tuh suka wayangan sing atraktif. Wah, idenya tuh lo ada aja ya. Jadi yang apa, memang masyarakat tuh seneng kalau gerak-gerak wayang terus delok sindene bleguk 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 ngono seneng ya. Wow, iki lagi bleguk-bleguk. Lagi bleguk bleguk. Somben sindenku tak tes kayang siji-siji. San saya bohong ya. Nggih. Sembah nuwun lan derek memuji, derek mangayu bagya. Anggenipun saged nggelar kabudayan wayang ringgit wacucol. Cal, wacucal kok wacucol. Wacucal. Wacucal. Dalu menika. Mugi-mugi pangajeng-ajeng panjenengan saged kasembadan sedaya ingkang dados petani dipun paringi tetanduran ingkang sae. Amin. Ingkang kagungan ternak paringi sing lemu-lemu. Dometeng sedaya. Dumateng kok dometeng, dometeng. Anu, ternake iki ben dometeng. Meteng itu loh. Meteng. Meteng. Me. Meteng. Teng. Nah, meteng. Itu ya. Nek nun sewu, Mbak Elisa. Iya. Silsilah Bapak Ibu saking pundi menika? Silsilah, iki sewengi nyeritakno silsilah. Kiai kene ben do pirsa iki sake. Nggih, ngapunten, bapak kula seko toli-toli, Pak. Bapake kok toli-toli. Seko toli-toli, ngertos ya? Oh, Sulawesi, Pun nate Sulawesi. ngertos sek toli-toli. Oh, kok guyu? Guyu. Bapak ki kok guyu ya? Guyu wong gawa dhewe-dhewe. Eh, menapa nggih? Kok Alamate. napa kagungan, napa punya? Teng HP sampun wonten toli-toli ini Iya, wilayah nggih wonten ten Gmaps nggih ditileki niku seko toli-toli. Nek Bapak toli-toli, ibu saking Mboke seko Lambelu. Oh, Lambelu. Toli-toline bapak ketemu ning Lambelu. Terus lahir Elisa. Nama lengkapnya Elisa siapa sih? Elisa Orsarus Alaso. Orsarus Alaso. Itu artinya apa? Elisa i apa ya artine el udu elek ya. Elisa i maksudnya bakoh gitu. Oh, bakoh, kuat. Kuat. Ya. Terus Orkarus? Orkarus sih or tegese udu orong-orong Oh, gitu lah, ya. Kok orong-orong. Orkarus itu maksudnya kaya nek cara Jawa nur. Oh, cahaya. Ya, cahaya, cahaya. Heeh. Ya, alaso. Al-Aso apa? Lah, ning pelosok Sulawesi toh. Ah, itu tidak laso itu kira-kira Pak Sigit duwe, ning aku ran duwe. Laso. Yogon duwe, aku ran duwe. Bapak-bapak kagungan, kula mboten kagungan. Oh, utang, utang, utang. Oh, dudu utang. Sing Oh, apa ya? Brengos, brengos, brengos. Dudu brengos. Eh. Ana sing anu menonjol tapi dudu kemampuan gitu. Oh. Oh, udut, Apa? udut, udut, rokok, Ah, rokok, rokok. Iki mondolan lah apa. Oh, blangkon. Oh, Lah, itu alasan wedok. Oh, wong wedok sing bakoh, sing kuat bercahaya, Lah. bendol, bercahayane bendol. Bendol, Oh, bendol iya, apa iya. bendol. Nggih, Nggih, menika saged sowan wonten mriki kula bahagia sanget. Bahagia kok bahagia. Seneng seneng Seneng, menika seneng. nggih saged sowan wonten ngetuk. Ngetuk, Ngetuk, ngetok, ngetuk, ngetuk, ngetuk. Tulisane ngetuk ning macane ngetuk. Pak Jawa tuh angel denang. Angel, angel. Ngetuk, ngetuk. Nggih. Ngetuk bisa tok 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 itu juga ngetok kan. Kuwi ngetuk, kuwi nganggo H. Kuwi ngetuk. Nek iki ora nganggo. Ngetuk itu yang pegang itu satunya apa bonang kecil Kuwi itu tuh. ke ketuk. Lah iya, ngetuk tuk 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 itu kegiatan mengetuk. Aduh, aku ngerti omong rene ngombe obat mumet sik aku. Omongan Bener, karo kan? kowe setengah jam iso muling awakku kok. Itu susah Jawa. Ada lagi organ tubuh ya rada-rada mirip-mirip yono. Apa? Tuk tuk. Apa? Tuk tuk. Tutuk, Nah, tutuk. Kuwi iya. lambe tutuk, tutuk. Nah, itu tuk tuk konten. Lah niku dia beda sedikit aja udah beda arti itu Jawa angele kayak gitu. Eh iya, wong Makanya yo aku yo PCDS. Jawa iki kacek sak huruf ki beda artine. Beda. Upamane jeru karo jeruk sa. Nek jeru ki kedalaman. Jeru. Mung ditambahi k nggurine, dadi jeruk kuwi artine buah-buahan. Buah yang kecut itu kan. Oh iya, kuwi wis beda. Jeru. Garu karo garuk wis beda. Apa garu apa Garu ki sing nggo mluku ning sawah kae. Nek Oh, garuk ki kukur-kukur ngene iki garuk-garuk. Ini Oh. kur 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 kur. Iya, kacek huruf K kuwi wis beda artine adoh ngono kuwi. Gitu. Iya, watu karo watuk. Watu ki tahu. barang atos sing nggo mondasi omah kae. Batu kan watu. Heeh, nek watuk ki penyakit. Ngono kae. Oh ya, kacek setitik lah B Kacek karo B. setitik. Batuk watuk. Turu karo turon kuwi beda meneh. Nek turu ki wis ora eling apa-apa, nek turon ki mung leyeh-leyeh tangan tengen nyekel HP, tangan kiwa nyekel remote. Ngono kuwi turon. Bentar, ini kok beda idiome seko awal mau. Gak garu-garuk, jeru-jerok. Terus apa tadi tuh? Watu-watuk. Turu Karo turon kuwi beda. Nek turon kuwi isih kelingan, nek turu wis ora kelingan apa-apa, wis H ngorok. U E ning ndi? UE engko nek wis bar turon lagi ok. U E ra melu. Ora. Oh, turun. Oh, tak kira nganggo U juga. Enggak beda. Beda. Kok guyu, Pak? Kok ya langsung guyu ngertos nggih. Turu itu. Ya wis aja engko malah kepleset kowe malah sumlah ngomong murata. Kan ya karo belajar lah aku. Oh iya. Menika request lagon kathah sanget, Mbak Elisa. Nggih, Pak nggih. Nggih. Nggih, mengke nggih nyuwun berkahe Pak Kades nggih. Pak Kades niki wau nggih kadosipun kersa mengke minggah pepanggungan. Tadi udah ketemu Bu Kades, udah proto aku. Oh, oke, Nggih, oke. nanti kalau udah ada waktu bisa naik ke panggung nyawiji kali Cakraningrat. Oh iya. Nggih, Mas dongane Pak Kades sesuk dadi DPR ya, Pak. Oh, iya ben dadi lurah nes seperiode iki lagi rong periode. Oh iya, telung Wong periode. ditresnani warga kene kok. Nggih, tresno. Ketara kok nek Kades ditresnani mesti wargane melumpok kabeh tumplek-blek. Tumplek blek kok blek-blek. Blek iki nggo ada roti. Nggih niku Tumplek blek. karepku niku. Oh iya. Wah, bocah kok ya. Tak mundutan napa Pak iki? Nggih, menika saking warga RT sekawan RW 3 nyuwun nyidam sari dipun bawani. Nyidam sari, nggih. Katur Pak Dalang menika saking Pak Hardi Kliwon. Oh iya. Iki lagune wah lestari perawan Kalimantan pujaning sih. Lah iya nggih. Sae. Nggih, assalamualaikum nyuwun kula nuwun kula nuwun nggih sugeng dalu sugeng papanggihan. Kula badhe nyuwun sarung jagung mangke. Oh nggih. Wah, cetong budaya ya. Pane ning Pati tak ngerti dangdutan wae, ini ada yang minta sarung jagung. Nggih, saking kula kakek RT 3 RW 3. Ceh. Kene nggone budaya, kene iki nanggap ketoprak, nanggap walah. Lah, tadi udah tak tanyain juga kemarin pengajian, dilalah sekarang ya paringi terang nggih. Wah, lancar iki sing lek-lekan sedalunata si paringi lancar. Amin. Sesuk ana ketoprak, wingi ya ana ketoprak. Wes segala macam ditanggap iki carane kesenian daerah diumbulke ya, Pak. Betul. Engko sinden-sindenku nek joget ya wis kaya mbane ketoprak kae. Tenane. Weh, Iki. lah nek joget wis kaya meye-meye. Meye meye Wis nanti kaya kita lihat. Wis kaya wahyu budaya. Wah, wis kaya wahyu budaya ngagel. Eh, telu kita Melani Lila karo Indri ya. Iya. Oke, niki nyidam sari biyen. Nggih, tadi ada juga pamundutan dari Mbak Tati. Tadi ngirimi aku madu, minta Pangkur Rinoso. Oh, Pangkur Rinoso juga. Dikawinkan nggak apa-apa ya? Engko meteng. Dumeteng. Ya wes wes kabeh ya, Mbak. Aman ya. Rinoso so boyone niku nggih. Iya. Heeh, bar iki bar sak tembang kok Pak Lurah mau request Podang Kuning, Mbak Podang Elisa. Kuning Mbak. siap. Ya nanti pas Pak Lurah di atas ya. Iya, iki Pangkur Rinoso. Coba kaya ngapa, Mbak Elisa yo. Rinoso saya rasa. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Sebening suaramu, Sa. Lah nggih, Pak. Kula niku nggih pengen tanglet niki kalih Pak Sigit, kalih sinden-sinden Cakraningrat kok iso kuat badannya, ben bengi melek terus Ben bengi melek kok. Lah, melek terus niku kok saged suaranya bagus terus, Mbak Ida, Mbak Yosi tuh. Niku resepe ndablek. Ndablek ki apa? Ndablek niku wis ora gagas kiwa tengen, pokoke atine diseneng-senengke. Oh ya. Perkara sing ora penting rasah gagas. Rasah gagas. Iya. Setia. Sing penting ati seneng. Nek ati seneng niku peredaran darah lancar. Lancar. Karena menurut ilmu kesehatan, tok sumber penyakit niku ketika hati gelisah, penuh dengan iri dengki, terus ora percaya karo wong, isine mung susah, terus niku sok peredaran ora lancar. Wah, Nek bener. getih mandek ning pilingan ku dadine migrain. Migrain. Mandek ning dodo lara jantung, Jantung, liver. stroke lah. Ah. Lah wong edan kae atine seneng, wong edan ki guya-guyu terus. Ha. Ning ndi ora klamben ya ora masuk angin. Ora masuk angin. Ora atau ono wong kerokan. edan ora klamben terus kerokan mandek Ora sik ono. ora ono. Sehat terus ya. Mergo atine seneng, Oh, iya darahe bener. lancar. Aku mau nggih nyuwun pirsa Mbah Parlan. Nggih. Yuswa 80 kok masih sehat. Atine seneng nak Seneng. Sigit. Oh nggih, Mbah Oh, Parlan. iya. Berarti kuncine kudu edan kabeh ya. Kudu edan petuk gendeng. Gendeng Ben kok sehat. gendeng. Gendeng kok gendeng. Lah iya, Gendeng kuwi dulure gendel. Karo sare seneng ati ngenteni. Nenung ninung. Urung ya? Iya, aku juga lupa ya, Pak. Ini sambil mengingat-ingat. Oh iya, diingat-ingat. Tadi yo, kadang yo penonton tuh semua punya koleksi gending dewe-dewe yo. Mbak nanti Pangkur Rinoso, nggih kula eling-eling nggih. Eling-eling. Heeh. Kapan sumanding sisihmu Ratri Rinoso. Diderekke calone napa? Ya. Waduh, ini aja dibahas to, Pak. Oh, wingi mboten siot. Potensial 11 tahun kandas. Oh, iya. Oh ya Allah, mesakne, mesakne. Mbah. Ya ora apa-apa, jenenge 11 cah. tahun ini wis kaya entuk omah, entuk mobil ya. Heeh, ya kuwi berarti durung jodone. Durung, ya itu. Terselamatkan oleh Tuhan. Makanya aku bilang sama Mbak Indri ya, sing semangat. Sebelum janur melengkung itu bisa belok sana, belok. Ah, kudu ditetek-teteke. Tetek-teteke. Kok tetek-tetekke? Oh, tetek karo tetek iki artine beda. Oh. Oh, kok ditetek. Tetek apa? Tetek atine dikuatke, dikuatke, didoakan bener nek iki jodohku tenan. Nah. Dicek sik, Ndri, angkatan laut apa Dicek guru sik. minyak. Engko nek ambune apa? Dicek sik, Iya. Ndri. Kowe digaweke bedil-bedilan plastik dikira bedil tenan. Nah, nek nggon foto iso ngapusi ya. Hati-hati. Heeh. Terus? Yen wis rina enggal ratri kang katulu mung sliramu tana liya tak tresnani lahir batin. Luar biasa, Nes, tak dongake sa muga-muga ndang entuk jodoh. Amin. Sing bisa mengikuti apa yang menjadi karirmu. Amin. Aku nggak kayak buru-buru, Pak. Oh, iya, Cok. Luna Maya aja dapatnya jodoh 31 tahun. Mbok menawa jodohku isih TK. Kan nggak apa-apa. Berarti hitungannya seneng ngopeni sing enom-enom kuwi Ya ora ngerti, jodoh tuh nggak tahu, nggak pandang usia kok. Iya, tak dongake ento. Loh, Mbak Yosi loh, aku ki lho. Ha, ha, ha. Oh, Josi aja nggo panutan. Lah kenapa? Kuwi nggo kaca benggala. Ngono. Aja nggo panutan karo contoh iki beda. Oh, gitu. Tak dongake untuk pengusaha sukses sing open yang seni budaya. Amin, amin, Ngono. amin. Bojone bintang tamu kuwi aja kok dalang apa pengrawit apa aja. Jangan ya. Pengusaha sukses. Pengusaha sukses. Sing iso ngopeni kanca kancamu. Amin. Wah, iya. Ben sesuk iso nanggap, Pak Isin. Iso nanggap. Nanggap. Wah, ya Membuka muga-muga lapangan ya. pekerjaan, muga-muga bojomu Dongane, dongane ya. duwe pabrik sing gedhi. Heeh. Pabrik apa? Yo batu bara apa? Oh, tak kira pabrik nganu tempe. Yo ora apa-apa. Bakul nek kuwi ya. Ora masalah, sing penting padha tresnane langgeng ngono. Amin. Dibacotke nyidam sari nggih, Mbak Elisa. Nggih. Buka saking Mas Ndoyi Dwi Handoyo. Wes saka kibote. Melek-melek ji, melek. Ngombe kopi ku wajahmu kok ketok kaya bar kebanjiran. Ayo lah iya. Apa? Omahe apa Mas Doyi ini gerangan? bibar kebanjiran. Oh. Sak sapi-sapine. Waduh, Eh, klebus kabeh. Klebus. Heeh. Sapine Leles gebes ya. Sapine papat sing masuk angin isih telu. Ayo. Bar dikeroki suwine Apa ya dikerok ya. Yo nyidam sari, Mas Doyi yo. Indri Lila ngaten. Indri Lila Melani wong telu. Kur. Bapak Mas Lila Mas Sekar. Matur Matur suwun. nuwun. Nah, menika Pak Kades. Nggih. Katuran minggah panggung Pak Ali Ersat. Menika mumpung Pak Ali didokumentasi teng YouTube Sigit Channel dan beberapa channel lainnya, Mbak Elisa. Ah, nggih. Nyuwun berkahipun. Meniki mumpung disimak saking Jakarta. Weh. Menika Pak Mayjen TNI Angkatan Laut Pak Bambang Sutrisno Oh nyimak. nggih, Disimak Pak Bambang Pak Sutrisno. Jenderal Bambang Sutrisno. Nggih, Mas, sembah nuwun Pak Jenderal masih ngombyongi Sigit Channel disimak saking Jakarta. Oh iya. Nggih. Cari mana-mana tempat, Jakarta, Papua, Kalimantan, Sumatera. Oh iya, banyak nonton sekali. Ewon. Tonggo-tonggomu Sulawesi Cek, yo. Sulawesi, banyak, luar negeri juga banyak yang nonton. Menika CFC saking Tayu Pak Yoto komplit menika nggih. Hadir, Hadir, rawuh nggih Pak Deji Tayu Sembah sak nuwun. Rombongan rawuh. Matur nuwun, Pak Deji. Oke. Wah, iki dalang cilik Dik Yopi sak ibuke bapake yo rawuh. Makasih. Nyun berkah Pak Kades katuran minggah mriki, Mbak Elisa, nggih. Nggih. Monggo Bapak mriki, Bapak minggah panggung Bapak. Turut turut Katuran turut. Minggah. Wah, menika Pak Inggi Pak Ali Ersat piyayine prasaja sederhana. Nggih. Nggih. Sugeng dalu, Pak. Sugeng dalu. Nggih, wonten Pripun? mriki Badhe supados didhawuhi napa kula niki? Nggih, supados apa kelihatan di streaming. Nggih, di streaming dan malam hari ini ya, Selfie riyen. Oh, selfie riyen. Oke. Streamingnya buatan ngomongin sedikit channel, Pak. Malam hari ini serentak 9 channel bersama-sama. Alhamdulillah. Ada Sigit Channel, Putra Jawa Channel, Galeri Sinden Indonesia, Lawu Atmaja, Lawu Srikandi, Lisaning Ayu TV, Mas Rin Channel, Jawa Pride, dan Doyan Dolan. Wah, banyak sekali nih, Pak. Banyak sekali Wah, malam ini hari ini. digabungke penontonnya tekan kene, tekan gon gendeng-gendeng, Pak. Gendeng-gendeng apa? Itu gendeng apa? Gandeng-gandeng. Apa itu atas atap itu? Gendeng. Gendeng. Ya. Sigit Channel mau niki sing mirsani di luar sana ada 2000. Weh, 2000 ping 9 pun 18.000 sing ora rawuh teng mriki. Banyak wis kok semut nanti ya. Semut. Sugeng dalu loh, Pak. Sugeng Gimana, dalu. Pak? Ini panjenengan luar biasa loh. Alhamdulillah. Penonton ini tasih melumpuk, makempul, Makumpul. nggih, Kumpul, Melumpuk, Pak. kumpul. Nggih ngumpul. Ngelumpuk. Ngelumpuk. Sedanten menika nyengkuyung acara desa ini, saya juga tanya ini dari mana, Pak, dananya gitu. Tak tanya tadi, oh ternyata tabungan desa itu punya banyak, nggak perlu iuran meneh wis jalan. PAD, PAD. Pendapatan asli desa. Leh, itu sih Bisa luar biasa. menjadi contoh desa-desa ya. Tanpa memungut Tanpa memungut dari warga. Jos niku. Alhamdulillah. Alhamdulillah top banget iki. Kabah, luar Tanpa biasa. memungut sepes, tak tanya ada sponsor enggak? Enggak. Nggih, semua dari situ. bisa menjadi contoh-contoh desa lainnya. Iya. Ngapunten nggih. Nggih. Monggo. Boten Pak. dados menapa. Dawuh, Pak. Dawuh, Pak, pangandikan, Pak. Nggih, wilujeng dalu sedaya ingkang sami rawuh mirunggan warga masyarakat Desa Ngetuk ingkang kawula tresnani, ingkang kawula hormati. Mugia kanthi gelar ringgit wacucal wonten ing dalu menika minangka raos syukur sedaya warga masyarakat Desa Ngetuk mengeti bersih desa atawin sedekah bumi. Kanthi menika, kanthi dedonga mugia warga masyarakat Desa Ngetuk ayem tentrem, guyub rukun, gemah lipah loh jinawe, amin Allahumma Amin. Amin. Tinebihaken saking Nirbaya nir ing sambikala pinaringan kawilujeng sadayana. Wah. Sadayana. Basa Sunda bareng iki Iya, saged. Campur ya. Oh, Pak Lurah niku Jawa gael. Sunda. Wong Pak Lurah niku ya oh, napa niku daleme kan riyen pas kula mriki tesih kayu. Lawas. Sakniki pun digawe tembok apik. Niki digambar dhewe. Niku wah, nggih. Alhamdulillah. Wah, luar biasa Pak Lurah Matur nggih. nuwun. Saged dados artis sek gambar-gambar ngono niku. Eh, apa iku wau? Tukang gambar. Arsitek. Oh iya, arsitek. Ah. Lah, aku mau muni piye? Pikiranku tekan didi. Aku mau muni piye? Arsitek. Kuwi salah. Apa? Arsitek. Ah, iya, arsitek. Desainnya apik. Desainer kan. Ah, itu Tak luar biasa. amati wae, rapi apik Saya desain jos. saya tambah jembar. Sak wontene. Oh, sae Mas, sae. Nggih. Nggih, menika Badhe request tembang nah, napa badhe pangandikan nembang piyambak? sampun. Pangapunten. Pripun? Menawi nyekar kawula boten saged, menawi beksa mangke kula wakil kemawon. Lah Oh, cocok. niku. Diwakilke mboten napa-napa. Boten wah niku ingkang kula tenggo-tenggo nggih. Kula mangke nyeroyo kalih bapake nika ingkang wonten Pak sinten? Ngajeng Pak pol sinten? niku. Pak sinten? Ngapunten mboten ngertos kawula. Sik Ingkang pundi ta? Ngagem topi. Oh, ingkang ngagem topi. Nggih. Oh nggih, siap. Monggo, Mbah. Kersane dateng jenengan, Mbah, nggih, tapi saking mriku mawon. Oh, Nggih, nggih. pangapunten. Nggih. Mangke tak sawer, aja kuwatir. Beres. Pokoke besone wonten kandhak kuwi disawer. Nggih, Mas. Request kala mau podang kuning sing. Podang kuning nggih, Pak. Nggih. Senes. Para kadang-kadang Senes, Mas Sigit. Gantos melih. Nggih. Napa, Niki Pak? wau kula di WA kalih kanca sepuh. Nggih. Nyuwune napa wae sesideman mawi bawa ngoten. Oh, sesideman. Nggih. Cocok karya Mbah Sukron Suwondo. Nggih. Oke. Larase slendro songo dipun bawani dandang gula. Mbak Elisa, sesideman Mbak Elisa. Mugi saged Nggih. caos panglipur dhateng sedaya ingkang sami rawuh. Amin. Nggih. Kadang-kadang kepala desa, kanca-kanca kepala desa sami rawuh menika, Pak. Ngapunten, mboten enten sing nyapa kula kala wau. Nggih. Kula inguk endi kanca-kancane, tapi sedaya niki kanca sedaya. Malah Nggih. Mbah mantan malah do rawuh niku. Nggih. Heeh, nggih. Sinom mau request Mbah Parlan sampun. Mantan Parlan. Nggih, sampun. Ingkang saking Sidomulyo. Sidomulyo. Kadang sepuh. Oh, kadang sepuh menika. Nggih besan ya kadang sepuh. Sok ora suwe meneh ya sowan cedhak kene ning gajian tanggal Deket aja. 7 Juni. Oh, gajian. Liwate mriki niki berarti gajian. Nggih, woro-woro niki nggih, mangke saged atur panglipur malih wonten gajian ngendikane bisa Pak merapat. Sigit Dalang nggih. Nggih. Tanggal 7. Tanggal 7 Juni nggih, Pak Sigit nggih. Nggih, leres Nggih. tanggal 7 Juni. Nggih. Cedhak kene liwate tetep mriki. Monggo Mbak Elisa dipun Siap. Wiwitane. Yo, Pak Lurah digandrung, Mbak Jan. Nggih hiburan Pak Lurah. Nggih lho, Pak Atine Lurah. men seneng men sehat. Nggih. Wiwitane andere sang peke. Walah, ayo. Napa niku artine? Awal mulanya. Ketika mengikuti sang bos mau pergi ke sebuah kota. Nah, Ayo ayo. ini Aduh, bosku ayo ya. ayo. Ini bosku Oh, ya. Pak Lurah terus ayo ayo. Nggih. Lucu jebule Pak Lurah. Ning Pak Lurah iki duwe sirikan lho, Sa. Sirikane napa? Dahar sego jagung. Oh, malah enggak dahar sego jagung. Ora dak wani dahar sego jagung. Kenapa? Engko nek kena brengose nyepret kabeh. Wah, lek ngrungokke tenanan Bisa tak aja, Pak simak Sigit. tenan. Jebule. Priyo. Priya bagus kang olah budaya. Pripun, Mas? Waduh, diundang Mas rasane pripun Pak Inggi? Gimana sekarang? Iya. Ampun keseso to, Mas. Sing jenenge wong tresno nggo PDKT rumiyin, nggih. Berawal saka moto medon ning atos, Ati. Medun, medun. medon ning ati, Heeh. medon meneh Madon, ning medun. weteng. Nggih. Weteng atos iki engko keri dhewe lagi atos. Iya. Sowan menyang kutha gedhe. Kutha gedhe niku ibu kota. Dadi ketika nderekke sang bos sowan teng Jakarta ngoten. Ceritane ngoten. Upama kula nderek panjenengan, kira-kira aku ditumbaske apa to, Mas? Oh, wah. Permen. Kok ya permen, no? Permen yo tuku dhewe aku Lah sik iso. murah e. Permen. Permen. Permen ki Ben gak gampang. nangis. Oh, kaya bocah ya ora apa-apa, permen dulu ya. Engko rada gede, tambah gede, tambah gede. Apa sing gede? Hah? Sing gede apa? Ya apa nek maune permen bang kempang gula. Toh, bar kuwi bar kempang gula ya pit, bar pit motor, bar kuwi mobil terus omah ngono lho, Mas. Gitu. Cah wedok iki urut-urutane ngono ya, Sa. Lagi paham aku. Iya. Pak Sigit, Dalem. nuwun sewu. Dalem, Pak. Kula dadi wedi. Wedos kok wedos. Kok wedi kok wedos? Lah niku wau. Kenapa? Saya gede niku. Walah, mungkin nek sadurunge gede ditinggal mboten napa-napa. Ngoten. Ampun anu, jangan takut. Cah wedok Iya, monggo. pit cara pit. Pit ki ya sing murah wae, tukoke sing apa, sing second ra apa-apa. Second. Ah, motor tukoke sing apa otok ra apa-apa. Second. Sing blong ra wani lho. Sing blong. Sing blong gak wani. Oh, enggak Sing second lah ya. Second, Ya. ra apa-apa. Mobil, tukoke apa mobil-mobilan ra apa-apa. Omah tukokno pagupon ra apa-apa. Omah Doro. Ra masalah aku. Heeh, sing Kaya ngerti pagupon bareng ya. Lho, teng Sulawesi. Ngerti aku. Di Jawa tuh semua ada istilahnya kan. Tentara terus kayung yon selendang kuning kang saking wukir suara kurang premana ning wasis angungrum oh. Channelnya YouTube masih aktif, Mbak Elisa? Waduh, udah lama nggak tak aktifkan, Pak. Oh, buat diaktifkan. Nggih, kegiatan apa ya? Wah, Yang ya nanti acara dulu answer and question Oh apa? ya, answer and question. Engko aku tak sing dadi tamune. Oke, siap. Aku podcastku tak urip kene. Wah. Udah, sekarang udah bikin Sudah, lagi. Bikin lah. Bintang tamune guru wawancara karo jagat tok malah mumet dhewe. Bulet. Napa Pak Dalang? Dalam Answer and question niku napa? Pertanyaan dan jawaban. Jawaban. Dalam podcast. Ada pertanyaan? Ada pertanyaan, terus jenengan jawab. Oh gitu. Coba Mbak Tanya Elisa apa? Tanya sama Pak Lurah. Pak, upama to, aku dadi dalan ngono. Pak Lurah pengen dadi apa, Pak? Wis anggeni. Dalan ro wisanggeni iki Loh, apa Aku dadi wis anggeni. Ben apa, Iki mau menangan kok. Oh. Ben dicekeli karo dalange terus. Oh. Mbak Elisa itu juga dalang loh, Pak. Nggih. Oh, dalan apa dalang? Dalan, Oh. Dalang. jalan, Jalan. Margi. Krunguku ya dalang. Dalang. Apa ya? Oh ya, jalan, jalan. Aku kepinginnya dadi pit. Dadi pit ben ngopo, Pit. Pak? Heeh. Gak banter-banter ning dhuwur dalan terus. Masuk. Answer and question. Ya, Question betul, lagi. betul. Upama aku Boleh? dadi upama aku Kembang. dadi kembang. Kembang. Kira-kira Pak Lurah pengen dadi apa? Apa ya? Aku meh dadi kumbang tapi sekali ngentup iku Ludes. Tamat deh. Apa sing ngentup ora tamat-tamat ki ana ora sih? Walah. Makanya aku gak wani dadi kumbange. Oh ngono. Oke. Coba nek liyane apa, Pak? Ben datku kembang, Pak Lurah pengen dadi apa nih? Oh nggih, walah wonten nawala layang ono layang. Nggih, nggih, siap-siap. Nanti tak baca, Pak. Nggih. Oke. Terus ke sana. Nah. Tintingane Pak Pit. Nggih. Angungrum marang bendara Dyah Sulistya pijer ngincangake alis terus tresno sesideman. Tayuke. Ayo, Mbah. Luwih becik patenana timbang pepisahan. Celestia tak rewangi samudana lawan kulawan garwalan putra lewat kincanging alismu kawasa hang landang rasane atiku senadyan wis lingsir yuswaku aku isih mampu ngakeni salahmu. Mangka kowe bocah gunung, senadyan bocah gunung keduwa nganyringkung. Jiwa ragaku kanggo kehormatan pamro rupa ngarepi. Urip ana kutha gedhe kowe tak tunggange masak isine kowe apa-apa wae. Dangdut ya. Senadyan sesidhem mas kita wujudke. Cak gowo. Kutha gedhe kowe tanggung. Omah isine kowe apa wae sadyan sesigen masih tak usutke. Sampun, Mas. Matur nuwun, Pak Lurah, sembah nuwun. Sedaya sami jumeneng. Sedaya katuran jumeneng. Oh. Oh, nggih. Wah, badhe nembang napa niki? Oh, oke. Bu Yuyun mboten usah. Ah, pun sepuh. Ah. Bu Yuyun nggih jumeneng, mboten to sing Bu sepuh. Yuyun? Mboten. Ah, coba Mbak Imang antos Mbak Melani sing jumeneng ya. Nembang, nembang, nembang. Oh, nggih. Niki wong nggih wonten ingkang request niku wau ninggal katresnan dibawani Pangkur Rinoso sampun. Oh, itu jaranan. Ayo ana sing nyuwun kuwi. Heeh. Wah. Sindesne diaturi jumeneng kok. Ah, badhe difoto, badhe difoto nih, Pak Lurah. Oh, lah nggih foto, Pak, tengah sini, Pak. Kang Ijo. Oh, duh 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 duh. Badhe selfie napa badhe pripun? Kon nembang napa niki? Nyuwun sak tembang. Oh, sak tembang. Ajeng nyawer nih. Oh, oke. Nah, iki wis kaya mban-mbane Wahyu Budaya niki. Betul. Wis kaya mban-mbane Pak Ruslan. Nah. Ngono. Melani geser kiri lagi boleh. Ah, ben rada jembar. Nah, aja bablasen, Mel, bablasen. Kok meh nyedeki Nabil ae rada ngene. Nah. Iki arep pagar makan tanaman kowe, Bil, harapan. Dipasrai cak mondel malah. Iya. Lagune Ninggal Katresnan nggih, Pak. Ninggal Katresnan digarap jaranan. Wah, nggih. Iya, wis kaya meye-meye. Heeh. Jogete manut Mbak Yosi. Mbak Yosi sing teng ngandhap, Mbak Yosi. Teng ngandhap, Mbak Yosi. Nah. Lidernya. Bagas arep joget? Ora. Oh, iki. Alah. Iya. Sing bonang wis ora kuat kepoyah, kepoyoh, kepoyah, kepoyoh. Heeh. Kayak umure 35 gur nguyah-nguyuh terus ini apa? Bisa maksud gini. Yo, coba kaya apa? Nah, Ninggal Katresnan digarap jaranan co. Dados. Walah, beng beng. Mike aja paten-pateni, beng. Endi nganti saelingku. Asik. Nangis sajroning atiku. Wahyu Budaya. Kaya meye-meye. Sliramu ra krasa, aku kudu tambah karo sapa. Asik. Kasuwan rena lan wangi. Ayo, ayo. Sampai bawah. Ayo. Iya. Aku bali bisa kumpul kaya duwe Aja lali pamaliku. Muga mata janji-janjimu. Aku kang setia satuhu, tak enteni nganti saelingmu. Yo, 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 yo. Ya. Beksa oke manis seselingku. Weh, lah iki. Wayang ya iso jaranan barang weh, iki wis nek joget wis kaya mban-mban ketoprak ngono kae. Ayo.